Ing sajroning mening Sang Arjuna ing sawijining sore sing ayem Arjuna lungguh di dhewe ing atas kamelta. Langit warnane jingga kaya melu nyimpen rahasia atine. Minangka satriya Pandhawa, Arjuna dikenal gagah wicaksana lan ora tau kalah ning paprangan. Nanging wingi kuwi dudu paprangan sing ngisi pikirane, nanging tresna. Arjuna marem kelingan perasaan sing wis suwe disimpen rapat. Dheweke tresna kanthi tulus nanging ora tau meksa. Miturut dheweke tresna kuwi dudu babagan duweni utawa nguasani, nanging ngurmati lan njaga perasaan. Dheweke ngerti ora kabeh tresna kudu diucapke lan ora kabeh perasaan kudu dimanemke. Nalika nindakake tapa-brata, Arjuna sinau kandhanreni hawa nafsu lan karep pribadine. Dheweke yakin yen tresna sejati kudu selaras karo dharma. Yen tresna kuwi nganggo kabecikan bakal direstani, nanging yen malah gawa lara, Arjuna luwih milih nyimpen ing sajroning menang. Angin wengi ngembus alon kaya dadi saksi kesetiaan atine. Arjuna mesem tipis, dheweke ora rumangsa kalau kalah senajan tresnane ora kabales, malah rumangsa menang amarga isa jaga ketulusan tanpa ngarep-arep balasan. Kanthi ati sing tentrem, Arjuna tangi saka tapane. Dheweke mlaku maneh nerusake telene minangka satriya. Tresna sing disimpen kudu dadi beban, nanging dadi kekuatan sing dheweke saya wicaksana. Ing sajroning sepi, Arjuna mbuktekake yen tresna sejati kuwi keikhlasan.